Riyen Abul Hasan Asy-Syadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur itu. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar mulih, nak rung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus nanti, pikirane mesti iki kelar mulih ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu eskal rong bar, kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah eskal iki kiai ku kedonyan. Masyhur itu sebenarnya ngendikan. Ajibta min hadza, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng donya. Ya wis donya ben dienggo wong fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo mboten-mboten jenengan mawon sing soleh sing sugih mawon. Berarti wong alim mulai sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir ora men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya'lu wala yu'la alaih. Sampai jare Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kalau numpak Carry tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedek haram. Terus tok ndi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asy-Syaibani. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh iku nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ora di donya iku posisine iku nampa ora ngekeki. Wong nampa mbek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhirnya wis akhirnya Ashabus Syafi'i meneng mbah sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya nggak pernah jelas. Sehingga fikih itu tidak khilaf, tidak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi in tubdus shodaqot fani'immahi. Misalnya orang ono sedekah sing rodok-rodok riyak ngono iku terus sing apik iktidak iku sapa? Sing apik anut iku sapa? Misalnya kuwabe wong medhit bersembunyi, nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ono wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riyak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah in tubdus shadaqat fani'immahi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa napa khair lakum. Ngaku alim nggih ngoten kula balik-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra ono takok fikih apa, perkarane men lunga ya omahe gak ana tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda eskal fikih hubungi kami. Jadi jelas ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari ini klub gampang. Ini cari ahli fikih susah karena nggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau Mas Nadi macak ngeten iki seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al Azhar. Kedah harus diumumkan. Abul Hasan Asyadzili ini nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amal sirri, amal rahasia. Kata Abul Hasan Asyadzili gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik timbang sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi ta'atikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahe kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhire donya sawangane bek maksiat. Lho kula ndek kanca musyawarah muen nganti saiki dadi kiai kula ku mangkel nganti saiki. Nganti serius itu agar bar musyawarah kula debat mek Gus Ghofur. Aku sakjane iso tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Ghofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum nispun kula Mas. Gus sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk tangklet jenengan. Nganti saiki cok kurang ajar iku. Gus sakjane kula niku saged nggih jaga tawaduk tangklet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Abul Hasan Asyadzili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nak sekedar setoran juz amma bisa. Orang tuh bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam 2 kali. Jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah, saat aku ya tulis Fathul Wahab misalnya. Itu tulis. Orang niat sombong. Niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Mau kula niku nate pas bojo kula hamil, kula jek merantau ning Jogja. Wong mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari lima. Di sitok tutup, sitok ono lah. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini gak ada, ini kan alamat sudah tertulis, terdata. Lu misalnya tayu ngono kan enak. Fakir untuk melenceng takok Mas Nadib misalnya. Sing rodok lurus takok abai, setengah lurus setengah melenceng takok Mase gitu kan ada kan ukuran. Lah, ini nggak ada yang nulis. Gayanya ikhfa kabeh, bebo koyo tawadhu. Padahal yo kadang yo ora iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong Pangeran mawon ngendikan كنت كنزا مخفيا فأردت أن أعرف فخلقت الخلق ليعرفوني. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk ليعرفوني supaya mereka tahu nek aku itu pangeran. Makanya sering dimulai اعلموا اعلموا. Lho, kula niku seneng terkenal alim, seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alime, sing ra seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi orang niat sombong ndak? Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarai kitab tambah rontok salah sithik-sithik. Imam Nawawi nggih menungso, dia itu dapat نسخة سقيمة، نسخة سقيمة. Iku ya ditegur. Lu nggih ngamuk tenan. أتنازعنني وقد طالعت 400 مرة. Kowe kok bantah aku piye? Tak waca ping 400. Kitab iki wis tak waca ping. Bareng dielingno jebule nuskhah yang beliau pegang itu نسخة سقيمة. Nuskhah iku rada error. Nggih sinau meneh. Mulane kathah وفي نسخة niku. Ruwet riyen niku perdebatan nggih biasa mergo wau. Mereka kadung أعلنوا بمعاصيهم. Mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka فأعلنوا بطاعتكم. Kamu kalau taat harus dipertontonkan. Karena itu satu-satunya cara ظهور الطاعة على المعاصي. Padahal agama ini di antara targetnya ليظهره على الدين. Harus duhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime iku yo ana pembenarane. إذا ظهرت البدع والفتن. Sebagian riwayat ditambahi وسب أصحابي. Iku فليظهر العالم علمه. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak فإلا وإلا فعليه لعنة الله. Jadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba. Karena tadi wong ape ngaji iku dek ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampeyan bisa sekarang bisa ngaji madzhab. Kulo nate sinau madzhab, gadah majmu', gadah syarah. Yo nate kulo sinauni tenan. Tapi ra keduwuren sampeyan ngaji madzhab kita iki misale lah. Yo tak sinauni tenan, nak debat, debate ulama kita pelajari tenan. Kula bolak-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenen kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih, contoh paling masyhur. Ya, saya ulang lagi contoh paling masyhur. Dulu itu nggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazahnya kok ngarep. Tapi ono wae ulama sing usil. إن الجنازة ليست بمنزلة الإمام. Jenazah ora imam kok wajib kok ngarep, alasane opo? Ya cangkem elek tapi mikir kan akhirnya iya. Ora imam kok wajib kok ngarep. Ya tapi umumnya wis ngono, paling bener kan alasannya umumnya wis ngono. Tapi dibantah lah salat gaib. Oleh gak wong tayu nyolati wong mati wong Surabaya? Iku ngarepe ta gurine? Ngarepe apa gurine? Gurine kan? Wong tayu nyolati gaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadiro, mbok kok guri ke nyolati ning kene, tutup gak ke dadi kiai? Tutup. Tapi barokah fikih iku masuk kowe ora cocok. Aku lah ya ora menyarankan sampean cocok kula. Arab Saudi ketika badhe peristiwa dulu penembakan itu, jenazah saat ini tetap di kamar mayit, mboten dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu. Jadi fikih kowe cocok ra cocok, ilmu itu harus kamu dengar. Kula lah ya ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah, jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu kok guri, kowe ya ora usah. Iskal berarti ngajimu ra khatam. Tapi yo paling banter ya mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku perdebatannya itu pasti seperti itu. Saya ulang lagi, perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji Mahalli, ngaji Muhadzab, kalau riyen ngaji Mbah Mun Jam'ul Jawami'. Niku riyen murid-murid yo do ngaku alim mbek guru niki ditakoki kenapa kayak ngaku alim. Saake guru, kalau terkenal alim yo seneng, saake Mbah Mun. Orang muridnya Mbah Mun suwi kok goblok ngono yo saake Mbah Mun. Dadi ngaku goblok ku tawaduk, tapi kan yo saake gurumu. Mulane jare Mbah Mun, ah muridku goblok ku sing goblok aku ta gurune. Mergo yo isin dhe murid goblok ku yo. Masuke niat tawaduk iku saake gurumu kan. Jadi kalau suwun lah, saat ini pun wayahe berubah cara pandang. Kata Abul Hasan Asy-Syadzili, "A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim." Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau mau coba banyak hadis, banyak syarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah kata Nabi orang yang malamnya maksiat dan waqad bata yasturuhu rabbuh, sama Allah ditutupi, tapi dia pagi-pagi cerita, "Amiltul barihah kada wa kada, tadi malam saya melakukan maksiat ini ini." Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan loh. Misalnya kowe dhisik mondok sekolah ra munggah, muhafadzah mardud. Terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan ah rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kowe jujur, aku dhisik tak setor Quran cuma 3 juz meluntar-meluntir, suwe-suwe bosen terus boyong. Anakem mengenangiku. Lah kok untuk mak pacaran iku dhisik cung terus anak emak ya ribet kan. Jadi kowe kudu pura-pura soleh. Wah. Cung nak mondok sing sregep. Quranem kudu lanyah. Lah bapak dhisik piye? Yo lanyah niati lanyah kulhu maksudnya. Niati lanyah napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran, ora pacaran. Ya mau kenal kan maksudnya kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali, fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh gak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita, maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat masal kan? Orang berani maksiat, mergo bapakku ya maksiat, bapakku yo pacaran, bapakku yo goblok, mbahku yo goblok. Malah ning aku goblok ku haram pun ngandel kula. Senajan to iku nyata. Mergo maksudnya anakmu itu terus, "Pak, kowe dhisik sekolah piye, Pak?" "Pinter, Jong." Pasti pinter yo ngerti nek sekolah ning ngetan yo mlaku ngetan. Nek kelas 3 yo ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca Muin, yo alhamdulillah akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca Muin. Padahal maksudnya pinter yo kelas 3 yo munggah mlebu kelas 3 ora mlebu kelas. Tapi nek kowe jujur, "Pak, kowe dhisik pinter," "Goblok, Jong, aku dhisik." Akhirnya anakmu sewantai, goblok ya ora apa-apa, bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Fa ini kula lihat teng Ihya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Ya, semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapaknya yo cerita nak goblok. Wis gobloke nyata, ijek diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra cerita wae anak wis yakin. Malah cerita. Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuzhiru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah kelebihan seseorang itu dimunculkan, wa yasturu ma'ayibah, dan kekurangannya itu ditutupin. Sanggep aja kayak ngaku pinter iku bagian sangka ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni Kajen. Ora usah diterusno tau ora munggah, tau ngene-ngene, delala semua iki alumni Kajen, alumni Sarang. Iki putu Mbah Asnawi. Oh, ora ana sing cerita putu Mbah Asnawi, tapi ora padha blas ora usah diterusno ngono, delala wong ya semua. Wis ngono tok. Anggap ae ngelem Pangeran. Maksudnya kula kabeh ku anggap ae ngelem. Pangeran. Mboten iki kula mboten guyon, tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mau penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mbek Pangeran iku kurang. Bahkan cari Imam Sawi nak ngendikan ya. Hudal lil muttaqin, termasuk walau ushotal mukminin, senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya, "Kenapa begitu?" Wong sing takwa. Takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Sawi, fa innal mu'min al asiya, tak waca sing detail ya. Mergo mangkus gitu, jadi nak nasab wasani mangkusun wa nasbuhu dhuhar. Fa innal mu'mina al asiya itu yattaqi aqbahal ma'asi, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu yajtanibu aqbahal manhiyat atau aqbahal ma'asi, yaiku kufur. Wa ya'malu a'zamal ma'murat, yaiku iman. Sampeyan saiki tak takoki. A'zamul ma'murat itu apa? Iman. A'zamul manhiyat kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan a'zamal ma'murat, yaitu iman, dan meninggalkan a'zamal mungkarat, yaitu kufur. Ya wis, anggap ae minal muttaqin. Ora, kowe saleh anyarane daran muttaqin sing yajtanibu jami'al ma'asi. Wa yaf'alu jami'al ma'murat. Iku nabi ku dul-dul. Iku gak muttaqin, iku apa? Nabi, wah, aneh-aneh. Mboten iki mau cerita sing santai-santai mawon, mung san makome sampean diwalekno ya angel iki. Kok critane semuanya nganggo madzhab Abul Hasan apa? Asyadzili. Mergi mun ruwet donya ini, mun ruwet. Terus kula gadah, sakniki kula gadah naskah kathah, termasuk naskahipun Mbah Soleh. Kula niku wingi nggih dikirimi naskah kalian dzurriyah Ki Amir Pekalongan niku sak kerdus. Mulai tulisannya Mbah Mahfud sing napa sing dicetak maupun khatiyah. Kula gadah kathah. Dan rata-rata mereka itu nikmati ilmu. Kula nate maca kitab Ithaf. Kitab Ithaf niku ditulis alasane ngarang nganti 14 juz lucu. Aku ngarang iku ya rodok piye, wong ulama ya wis ngarang. Ku tujuan iku mau nglalekno maksiat. Jadi taladzud bit taat mek nglalekno napa? Maksiat. Mergo ngarang iku asik. Kaya kula nu kan nganti sakniki sering sinau, nggih tersiksa. Iki macane apa? Padahal ya ora ono sing gaji. Iki lafat iki maca. Ngono nak iso ya seneng, padahal ora ono untunge, tapi paling enggak kan saat itu tarkul ma'asi. Napa tarkul ma'asi? Kula bolak-balik matur, kenapa kiai-kiai sering guyon, Mbah Nafek kajian nggih sering guyon. Kowe aja delok guyon ku malah mbok dalili min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kiai guyon suwengi artinya sewengi iku gak maksiat. Mbok sekali-kali nek santri guyon, mangan terong guyon, anggap bae tarokal ma'asiya kullaha hadhihi lailah. Aja mbok delok santri begane mangan bar mangan turu, iku berarti ra iso ngaji usul fikih. Nak santrimu bar mangan ngorok terus turu, hadza tarokal ma'asiya. Keren gak? Keren. Dong ya. Wong senengane wis suudon. Mondok turu-turu. Timbang turu-turu ning omahe. Kon ngaji usul fikih kiye ini. Ning usul fikih itu jelas. Ketika ada hukum mubah itu digugat banyak ulama juga. Mergo itsma min mubahin ila wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Falyalzamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadzaf. Wong nglakoni mubah iku mesti ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat ku wajib, berarti fi'lul mubah wajib. Wis anggap ae nek ana wong turu berarti aja muni hadza tarokal aurat, tapi hadza tarokal ma'asiyah. Paham ya? Tapi kok nek wae blonjo kok turu, hadza tarokal wajibat. Iku sing mari perkara iku. Tapi barokahnya usul fikih itu, kalau nate nggih ngelepas jenazah wong awam. Penggaweane ya delok TV, jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis, "Niki tiyang sae. Sak roh kula iku anggere bengi delok sinetron Angling Darmo." Badhe ngoten nggih teng omah, terus sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone, ini tiyang sae. Mergo delok Angling Darmo berarti gak mau oleh niklap, gak boleh nggon maksiat. Tukaran mbek bojone berarti terlokalisir, wis ngerti nak tukaran mbek tangga ra apik, as tukaran mbek bojo wae. Dadi tak anggap itu kearifan. Napa? Bojone kok nangis, "Gus, barang elek kok barani apik." Lho, apik tenan. Bojo kula nak nang omah delok TV turu, delok TV turu. Lah, misale ning dalan-dalan ke malah piye? Ya wis, makome ora wali, wis ngono iku wis apik. Jadi Imam Sawi itu cara pandang seperti itu, muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngeduwi akbahal maasi, yaiku kufur. Wis nglakoni a'dzamat taat utawa a'dzamal makmurat ngene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu. Tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wau izma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Ndak ada mubah kecuali ketika Anda lakukan saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Wis makome ngono. Ya makome kita itu ora usah memaksakan. Itu hebat Imam Ghazali. Beliau punya bab mizahun Nabi, guyon-guyonane Kanjeng Nabi. Ketika Nabi rileks, Nabi nggak sering ke masjid terus sahabat guyu-guyu takoki. Kena apa guyu? Nakhudu fi amril jahiliyah. Kita mengenang zaman apa? Jahiliyah. Aku kecil-kecilkan. Iku lho anak dhisik tau mbok senengi kowe. Lha iki antara gejol-gejokan mek kanca-kancane. Terus fayadhak mimma nadhak. Nabi akhirnya ge melok gujeng. Iku aja mbok arani sahabat kok guyon terus, wiridane kapan? Terus melok thoriqoh kapan? Iku Syadziliyah ta Naqsyabandiyah? Ya wis ora usah ngono. Pokoke iku delok iku kabeh tarokul maksiat. Terus kula suwun, ngaji ku penting karena keluarga sini masyhur lah, ma'ruf bil ilm. Mane kula niku sering rembukan mbek Mas Nadif pondok-pondok teng Kudus. Niku kan riyen buyut kula niku tesih lahir teng Kudus. Mbah Salim misanan kalian Mbah kula nggih teng Pondok Damaran niku. Riyen niku Raden Asnawi nggih nate manggen mriku, Mbah Arwani, terus Kiai Fauzan, abaipun Mbah Pak niku teng mriku beberapa catatan Mbah Hasyim Nasan Khotian niku kathah tulisane Mbah Hasyim Asy'ari. Ketika surat-suratan mbek buyut kula. Lah NU Kudus ku sepuh ngantos sakniki wonten slip bayar nak ana muktamar, Mas, 10 rup 10 sen tulisane. Zaman tesih niku. Mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik baran gak bahwa muntazimun. Jenenge mutiara kamu rangkai yo apik, tapi walaisa yanqusu qadron ghaira muntazimi. Ketika tidak beraturan, jenenge mutiara ya tetap mutiara, tidak ngurangi kualitas mutiara. Kok mulane kiai-kiai iku ya sapike koyo kula, Mas Nadhif ngeten iki. Kula sering diskusi mbek rektor, mbek doktor, mbek profesor. "Pak Bak, saya nggak suka adat NU itu nggak disiplin, nggak tertib. Uripe ra jelas." Terus tak jawab gini. Andaikan sistem kiai itu kayak kampus ribet, misalnya orang mau belajar haid menstruasi harus daftar dulu. Nanti tahu penjelasan haid nunggu setelah semester berapa. Fahamnya yang ngenteni pas mata pelajaran itu. Lah terus sholatnya kok kapan? Tapi baru kayak kiai kiai ra jelas, ketemu ning pasar takok, ketemu ning dalan takok, jelas endi? Jelas kiai, Bapak. Jadi umat Nabi sing jelas ya apik, sing ra jelas ya apik. Lho, coba misalnya sistem kurikulum manut kampus kabeh, terus ana wong ape salat rong paham carane salat, takoke ngenteni jam buka pendidikan. Ya ribet kan? Lho, kula bolak-balik cerita, kula nu teng pasar ketemu tiyang. "Gus, badhe sowan apa? Badhe tanglet ngeten ning kene saiki ya." Akhirnya takok, tak jawab saat itu juga. Kesannya kan tidak sopan. Mau takok kiai kok pas ning pasar. Mulane Imam Bukhari ku rapati cocok mbek Imam Malik di bab ini. Imam Malik tuh kalau ada orang tanya teng dalem, beliau mandi dulu, terus lagi oleh takok. Niku kanggo jenengan pas. Kok rontok-rontok golek-golek jawaban barang. Nah, Imam Malik bukan karena itu, memang ingin menghormati ilmu, ingin menghormati. Tapi Imam Bukhari punya judul gini, kalau masih ingat. Babul Fatya fit Thoriq, bab fatwa yang tengah dalan. Mboten napa-napa. Babul Futya fit Thoriq, bab fatwa di tengah napa? Jalan. Niku Nabi nate jalan-jalan kalian imro'atun min Khos'am. Nggih, imro'atun napa? Niku Nabi badhe haji, jelas teng perjalanan. Niku imro'atun min Khos'am tangklet, "Ya Rasulullah, inna faridatallahi ala ibadihi adrakat abi syekhon kabiron." Wis darane apal kitab, dadi kula bahasa Arab iki. Sayang ya Rasulullah, ketika ada aturan wajib haji bapak kula pun kadung tuwek. La yasbutu ala rahilah, mboten saged numpak kendaraan. Afa ahujju anhu, apa saya boleh haji? Menghajikan, Mas. Terus jawab Rasulullah, "Kalau bapakmu diutang kowe sing nyaur terbayarkan enggak?" "Ya terbayar ya." Kula nu mboten sombong. Sering ditahu telepon saking pundi. "Gus, ngapunten Gus. Ya sing kok sih aku lagi sibuk, sing takok mun teng omah, Gus. Kula niku kiai. Mesti dekne mlebu kamar apa nelpon kula, sing takok wis ning ruang tamu. Isin, Gus, nek ketok goblok, kula niku kiai. Akhirnya kula jawab, "Pun Gus, tiange pun mulai. Ini wonten salam tempel tak pek, Gus." Lho. Jadi kula niku wis kadung barokah lah urip. Dadi kula niku nyafaati tiyang kathah. Jadi kula cerita, dados ilmu sosial itu gak ada batasannya. Mulane teng Uzbek kula sering diceritani, nak bar salat ya ana sing mlayu, ana sing tengok-tengok. Sing tengok-tengok nggih monggo wiridan, sing mlayu wiling-wilingan jan wiridan ora wajib nggih monggo mawon. Kados teng pondok Sarang nggih ngoten. Ngger Mbah Mun bar salam wis separuh bubar, separuh wiridan. Teng Lirboyo nggih ngoten. Umume pondok-pondok nggih ngoten. Mergo nak tengok-tengok kabeh wong sunat kok koyok wajib. Bubar kabeh, santri jak wiridan kok gak gelem. Yes pokoke yes ngono iku, dadi kiyaine ya ati gedhe. Kiyaine nggih ati gedhe ora tersinggung. Santri jak wiridan kok melayu. Santriku pinter wis ngerti ra wajib. Bubar. Lho nggih sampean delok teng Sulam Taufik, termasuk kriminal besar apa? Ijabu malam yajib, majibno barang sing ora wajib. Terus mboten maksud kula niku ben kabeh iku saleh ngoten, sing wiridan nggih saleh, sing mboten wiridan langsung mlayu nggih saleh. Dadi ora usah dituduh sing ora wiridan iku mboten usah ngoten. Islam itu luas. Ana niki terakhir kula cerita, riyen Nabi pas ngaji wonten pemuda sing beto cangkul ngliwati Nabi. Terus kata sahabat-sahabat, celaka betul pemuda itu, ada Nabi ngaji ndak ikut. Terus jawab Nabi nopo? Kalau dia kerja nyari nafkah untuk keluarganya, itu juga ajaranku. Jadi Nabi legowo, ora kok ajarane Nabi kabeh wong ngaji ya ndak, sing golek nafkah juga ngaji. Iku ajaranku. Aja bapak sampean seneng Kanjeng Nabi terus sing ora teko ning maulid ora seneng Nabi. Mungkin lagi nyusui anaknya, mungkin lagi ngrumat mbahnya. Iku kabeh ya ajarane Kanjeng Nabi. Sampean harus legowo. Aja bapak kiai ora ngaji berarti ora seneng kiai. Ya ora usah ngono, ajarane kiai ngrumat mboke. Lah saiki lagi ngrumat mboke. Salahe wae ngrumat mbok jak ngaji. Mbok yo kiai ku evaluasi aja mentang-mentang. Maksudnya sing biasa, maksudnya baca dengan ranah ilmu. Saya ulang lagi, baca dengan ranah nopo? Ilmu. Kayak Mbah Hasyim. Beliau itu ngaramkan kentong, tapi ya hormat sama yang pakai kentong. Akhirnya karangan kula gadah dua-duanya itu. Napa jeneng Al-Jasus an Tahrimin napa Nakus sama Hazur Ru'us. Itu dulu ya dua beliau itu kalau ketemu ya gejol-gejolokan. Misalnya sama tak kita bedheki, cara kula dadi Mbah Hasyim. Kula sakjane secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Kula secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Setuju kula ngeten. Kamu mau kalimah adzan terganti kentong. Adzan itu kalimah thayyibah diganti kentong sing koyo pos kamplik. Kowe gelem kalimah thayyibah penggantinya iku kentong. Nah delok ngono ya bener Mbah Hasyim. Tapi nek diwalik mboten pengganti. Jadi peringatan apa ana adzan ben fokus ngrungokno. Niku mboten pengganti, niku mukadimah. Ribet kan? Napa? Ribet. Mane kula bolak-balik matur, logik sampean nak ingin alim ngeten nggih, maca Khilyatul Auliya niku debate wali mbek wali. Niku ya lucu-lucu. Ana wali kepen ketemu kancane padha waline, Sofyan Asori ben. Aku kangen mbek kowe, kowe wali kok wis ketemu. Bareng ketemu nangis padha nangise. Lho kowe kok nangis kena apa? Gara-gara kamu ketemu kowe aku atazayyanu liliqaik. Aku akhirnya tazayyun lil khalqi, ketemu kowe kan kudu ketok alim, ketok bener. Akhirnya aku tazayyun lil khalqi. Sing biasane eling pangeran saiki pencitraan, padha nangise kesemper. Engko ora ketemu, wong kok ora seneng ketemu wong alim. Tapi kok ketemu wong kok seneng makhluk, ribet kan? Lah kira wali ora ora rasane, maksudnya niku. Ruwet kan? Saiki ya wis ruwet. Kula bolak-balik matur dhisik sahabat ya ana sing saking senenge Nabi sering sowan. Ya ana saking senenge gak wani sowan. Go sowan iku ganggu. Wong Nabi di privasi. Tapi seneng kok ora tahu sowan. Seneng kok ganggu. Ya jajal milih ndi? Ayo milih ndi? Seneng kok ora tahu sowan ya keliru. Seneng kok ganggu. Milih ndi? Nah, kalau bolak-balik cerita tentang Khilyah kuwi akeh gak cerita. Ana wali iku sing sof awal dadi wali. Kesaingan sing sof mburi dadi wali. Ya rada mangkel sing wali kok sof awal. Kowe kok iso wali? Mbok guri, aku ora pantes, aku wae kok nggo ngarep. Dadi nggo guri krana tawaduke, ora krana ngawur kok kowe iku gak. Dene saking tawaduke. Oh, sawangane kok sok-sokan wani sowan Pangeran kok ngarep. Jadi didorong oleh tawaduknya beliau milih sof. Lah kowe nak pertanyaannya dibalik, wong bronto Pangeran kok nggo guri, bronto ya wani nggo ngarep. Nak dibalik ngono ya bener sing ngarep. Tapi nak dibalik, oh kok wis kenal banget ta kok wani ribet kan. Ya wis nek ribet ngono iku ya wis fal istifta ala qalbi, istafti qalbak, takok atimu dhewe, konsensus publik itu enggak berlaku. Apa konsensus publik itu tidak berlaku. Lho, kula nu gak ada pondok, kula nu makmum mulai kiai nganti sakniki. Karena rata-rata kiai wis dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi makmum. Andai kan semua kiai jadi makmum, saya jadi imam. Go iling-ilingan hadis ora mau ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa ahsanuhum sampai saat teruse. Tapi yo ono hadis sholfu khalfa kulli barrin wa fajirin. Lah nak misalnya kabeh nglakoni golek imam ideal, terus anggere ape salat tak nyeleksi sik. Misale kula ambek Gus Nadib, tuwa ndi? Pernah tuwa Gus Nadib. Muhafadhoe akeh ndi? Wah ya ribet kan? Terakhir ukurane wa imamau qaumin wa hum lahu radun. Sing imami sing paling disenengi publik. Ayo polling sik. Oh. Jadi dites sik afqahuhum. Tau ngaji apa, Gus? Takrib. Aku Wahab. Terus ini gak terima. Aku Muhajab. Wah, aku Majmu' misalnya. Wah, aku ning Al Azhar. Ya ribet kan. Bar iku adu nasab. Bar adu nasab, adu terakhir itu ukurannya itu wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Konsensus. Polling-polling, ayo so, ya ribet. Lah bojone paling ayu di barang. Yo yo akhirnya kabeh kiai wis nganggo shollu khalfa man qala la ilaha illallah, shollu khalfa kulli barrin wa fajirin. Ya sudah, akhirnya kiai-kiai yo. Beberapa kiai yang mencontohi, banyak ulama di Mekah ya senengane dadi makmum. Biyen bapak kula nggih sering dadi makmum. Mbah Mun sepuh-sepuh nggih sering dadi makmum. Itu menjaga konstitusi fikih. Monggo lah kalau imam terbaik ya sadone lah imam itu terbaik. Tapi kalau semuanya begini pasti akan dikira itu syarat sah. Harus ada model tandingan, yaitu yang terbaik jadi makmum. Paham ya? Andai kan semuanya. Riyen Jabir nggih ngoten. Jabir bin Abdullah nu nate teng masjid. Sampeyan delok tengene bab salat. Ngangge pakaian kados Mas Nazif ngene. Bareng tok masjid dicoplok. Dicoplok, ditemplekno cantelan masjid. Terus salat mau sarongan tok, aqidan torofahu ala atiqi. Jadi sarong sitok terus dicancangno teng pundi? Gulune. Beliau dikomentari Pak Tabiin, ini sahabatnya Rasulullah sholat kok model seperti ini. Terus jawab Jabir liyaroni ahmak misluk. Ben wong roh nak syarat saya sholat tuh ora kudu seideal ini. Loh, andai kan tidak ada Jabir, maka akan dikira seperti itu syarat sah. Lha iku jenenge jaga konstitusi ilmu. Kula nu cara ora wedi Mas Nadib, kadang-kadang kepengin ra kunut. Ben ngerti nak madzhab liya iku ya ora kunut, Abu Hanifah ora tau kunut. Tapi kok darani ora NU, ya ribet kan. Rois Suriah ora kunut. Tapi kula nu nak sering makmum tiyang sing mboten kunut nggih tak jarak pancen. Kula nak delok wong ra kunut mboten kula darani Muhammadiyah, madzhab Hanafi. Nak sing kunut madzhab Syafi'i. Jadi orang tuh harus ada menjaga konstitusi nopo ilmu. Nah gak habis gitu. Ya kula bolak-balik nyontokno, kabeh sahabat itu tofu musyatan, kabeh tawaf iku mlaku. Nabi malah tofa rokiban. Andai kan Nabi ikut masyan, maka mlaku darani syarat saya tawaf. Baru kayak Nabi rokiban, wong ngerti syarat saya tawaf ra kudu mlaku oleh rokiban. Akhirnya sing sepuh-sepuh iso nganggo kursi roda dan sebagainya. Itu jenenge penjaga konstitusi ilmu. Dan itu dibutuhkan baca banyak. Dan itu harus ditulis. Ahli konsultasi ilmu. Oh iya apa bos? Nah, kalau rasa nulis wis terkenal, Mas Ronto. Maksudnya ini buat niat sombong cerita. Wong Quran kabeh i'lamu i'lamu, ketahuilah. Eling-eling ya, dadi niki terakhir apa lo hadis ini kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Jadi aku ora usah gawe makhluk ya Pangeran dawuh Allah Taala. Tapi aku Pangeran kurang ono sing kenal aku. Pangeran terus gawe makhluk supaya. Kenal. Sama delok teng tafsir Munir, beberapa tafsir ning gone tafsire وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أي إلا ليعرفون. Mergo sing darani ibadah nyembah Allah iso nyembah nak ngerti. Mosok kowe nyembah Allah terus gak ngerti Allah iku sapa, kan ya lucu. Jadi أول العبادة المعرفة. Mulane kitab Ahli Sunnah tetep darani أول واجب على الإنسان معرفة الله. Mergo wong ora iso nyembah Allah tanpa didhawuhi makrifah. Terus ana sing rodok kurang penggawean muni makrifah iku dimulai nazar, akhirnya muni nazar. Tapi jare sitok nazar tok iku urung iso darani أول الواجبات. Sing mulai awal iku makrifat. Ya sesak uni-unimu lah, pokoke ngono. Pokoke iku ngono. Ya dados wau dawuhe Mas Nadib, jarene sedekah riya, wis kula riya sing kula dukung pancen ben wong doroh kabeh nak Mas Nadib masa sawangane ngene ya peduli yatim piatu. Tanpa dimaklumatkan wong ya ora roh. Lah nek ora roh ora dinut. Dados tengene Muin kan jelas. Jika kamu selamat dari riya, sebaiknya ibadah dipertontonkan supaya jadi panutan. Sama delok teng hadis-hadis Nabi nak mulang salat, "Ya Rasulullah, kula warai salat." Ning kene 3 dina makmum aku. Bareng makmum bareng, "Pundi salat sing bener?" Ya pokoke صلوا كما رأيتموني أصلي. Ya wis salat. Semua wingi wingi delok aku piye ngono. Ya iku salate sing. Dadi sakjane, tapi nak sampean salat delok aku, nak Mas Nadib ya ribet kan. Salate kukur-kukur delok HP ayo ribet ya. Nabi haji nggih ngoten. Nabi haji memaklumatkan diri, "خذوا عني مناسككم، خذوا عني." Akhirnya kabeh melongok delok Nabi. Carane tawaf ngene, carane sa'i ngene. Intinya semua ibadah oleh ahlinya itu dipertontonkan supaya jadi master. Lalu kalau nak maca kitab nggih beto Wahab, beto Syarahe, misalnya kalau mulang Ihya nggih beto Ithaf. Wong ben roh nak aku pinter baru kayak Ithaf. Ya tak omongno nak Mbah Mun maca ngene, nak Mbah Zubair iki maknane ngene. Sakjane aku dhewe cara kepengin milih iku tak waca ngene. Rofa tak waca jar ben ketok variasi, tapi ora oleh, ngono iku ora oleh. Nak wae rofa yo rofa. Dadi kudu ben wong ro nak ngaji Ithaf apa Ihya iku pantes-pantese nganggo Ithaf. Nak ngaji Muin yo nggo I'anah. Aja pinter-pinteran nggo Muin jebule keliru kabeh. Utawa sawangane iso maca Muin, njuk tolong I'anah, tapi ben sawangane cerdas, I'anah kok kamar dekne maca. Ora usah ngono. Wong roh kabeh I'anah tanpa Muin apa Muin tanpa I'anah ora ngarah bener, tak jamin wis. Wis aku pinter sundul langit, nak maca Muin tanpa I'anah tak jamin salah. Wong bulete ra karuan. Kula ora kecelok wong pinter, maca Muin dhewean ya mriyang tenan iki. Piye, Pak? Jebule bareng tak waca ning anak iku ya gayane nyarai tapi men gugat. Perkara nggih domire iku ruwet apa? Nggih domire iku napa? Ruwet. فكان الأولى للمصنف أن يقول كذا. Terus berarti domir iki balik ning kene لا كما يوهمه صانعه. Dadi memang mana ana sing cerita, sing aran Muin alim ta ora? Alim. Lah nak ngarang kok bulet. Lho, ciri utama wong alim iku bulet lho. Dalam jadab ya. Tak warai jadaran wong alim. Sampean misalnya dadi wong alim mesti tersiksa. باب الصلاة, mesti kiai alim nak maca ping pindho باب الصلاة. Terus dibaleni nek باب الصلاة. Mergo nak dimaknani باب الصلاة, pintune salat. Lah iya pintune salat iku opo? Ribet kan? Malah sing maca باب أي هذا باب الصلاة iki nerangno salat. Mergo nak langsung باب الصلاة pintune salat, pintune opo? Tapi akhirnya ana sing tengah-tengah باب الصلاة e باب بيان الصلاة. Iku buak mudhof. Ruwet. Nak wong ra alim kan enak, santai. Isane ya muk sitok iku sebab. Mulane kula kadang iri wong goblok urip kok penake ngono maksudnya. Mergo nak wong alim ku kakean napa pertimbangane ku keruwetan napa? Iki mubtada ta khobar ta mubtada sing mahdzuf. Karena apa ya? Kula nu kan sering mau tafsir. Iku nak wong alim, nak kula gadah kitab Musykilu I'rabil Quran. Niku tak pikir kan wis masyhur ning ahli sunnah والله خلقكم وما تعملون وما lan gawe ing perkara تعملون kang nglakoni sira kabeh. Umume kan ngoten. Allah menciptakan kalian dan apa yang kalian kerjakan. Yo ono ulama sing usil. Ini karena في معرض الذم mengkritik asnam sing لا تخلق شيئا. Nah, maknane ngene. والله خلقكم وما تعملون. Yang kamu ciptakan apa? Berarti kok tambah bingung ya, ketoke kok tambah pinter. Kalau mau tafsir kan kadang-kadang kita tambah bingung. Mergo apa nyalahno iki kok ya luwih keren. Apa anut iki kok sawangane wis ra umum. Akhirnya sing mbok goblok wis umum melok sing umum-umum ae no. Melok sing napa? Umum-umum ae. Mboten, niki cerita wis kadung darani pinter. Kula niki nerusno dawuhe Mbah Mujib. Kula gadah kitab namine Kitabul Waqfi, karangane Sayyid Hadi Assegaf. Niku beliau ngendikan wong sing iso wakaf 6 dakhalal jannah. Wakaf 6. Ada wakaf-wakaf yang kalau kamu salah itu kriminal besar. Dan kalau wasol juga kriminal besar, harus benar. Dan yang paling asik dari cerita itu apa? Kowe iku ora usah nakwil tentang Nabi Yusuf mbek Zulaikha, iku ora perlu ditakwil, mau cukup kowe bener wakofe. Selama ini kan selalu kita takwil min babi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Tapi nak cara Sayyid Hadi Assegaf niku kamu ndak perlu pakai solusi itu. Misalnya ngaten, Nabi Yusuf kan digoda Zulaikha, jenenge wong lanang ya rada piye, greget kan. Zulaikha ayu setengah baya piye ngono. Jenenge Nabi Yusuf wong lanang normal ya rada piye. Akhirnya ditakwil. Ditakwil piye lho, ruwet. Tapi nak Sayyid Hadi Assegaf oleh maca ngeten, walaqad hammat bih waqaf. Jadi Zulaikha bener-bener ngempet seneng Yusuf, yo godho tenan. Waqaf terus wahamma biha iku laula arro'a burhana rabb. Yusuf yo hamma, tapi laula an ro'a, andekan tidak melihat. Laula kan imtinaiyah. Berarti berhubung ro'a burhana rabbi yo lam yuhimma atau lam yahumma. Wis pokoke walhasil Yusuf ora salah blas, kaya laula Zaidun la akramtuka. Umpama ora ana Zaid aku mulyakno kowe. Berhubung ana Zaid gak sida mulyakno. Berhubung Yusuf ro'a burhana rabbi yo ora sida hamma. Lho, kok mbok takwil lha opo? Ora ono, ora ono. Mau barokah wakaf. Mulane bar ngaji iki ya ana wakaf walaqad hammat bi wakaf. Terus wa hamma biha laula arro'a burhana. Iku dakhalal jannah. Pun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.